Wong pancen tasawuf niku napa male thariqah niku pancen tujuane niku kepangge Gusti Allah kok. Nggih ta? Nggih. Mboten kepingin napa-napa. Lah, tiket supados kepangge Gusti Allah niku mboten enten. Mesti kagungan akhlakul karimah. Nggih ta? Lah niku mazhabe wong thariqah. Gitu. Wal qasdu min hadha at-tariqil adabu fi kulli halin minhu hadha al-madhhabu. Apa seta tariqat iku akhlak? Mari. Gitu pinten-pinten hadis dipun dawuhaken, gitu. Ojo maneh senajan ilmumu titik, masya ibadahmu titik, tapi masya titik. Mek kon barengi akhlakul karimah, apa mana akhlakul karimah mau kon cukup kuncine, apa kuncine? Ya niku lho. Kita. Napa kuncine? Dilok uang liya luwih mulya tinimbang awake, dilok awake luwih ino tinimbang uang liya. Al aslu fil adab syuhudun naqsi ala nafsi wal kamal ala ghairi. Lah mek pun wong mes kaya ngeten, napa napa hasile kunci niku setunggal akhire temen. Mek wong wis temen niku napa nggih terang pun akhlak kok nggih ta. Napa akibate besok teng akhirat sampean delok teng hadis-hadis sahih mek akhlak niku napa. Nah, tuskilul mizan. Kapaten duwe ilmu, ibadahe titik. Zikire gak sepiro, tapi biyen iku waktu ibadah, waktu zikir iku ditemen-temeni, diakhlaki. Loh, dadi bobote abot. Loh, tapi kan ilmune aja diomongi ilmu wong torekot, aja ngotak-ngotik syariat. Wis biasa niku panganane. Nggih, bener gak usah diomongi. Pancen wis kudu ngeten lho. Kadang-kadang dimuter balik, ojo ngaji torekot, ojo tasawuf dhisik, syariate sik mentah, gak patek jeru. Waduh, nggih anguran ngeten sing nek darep-arep temang sampean pun kematengan dadi bosoke. Nggih ta, ora opo. Nggih ta. Ngeten. Nggih, niku tujuane. Lajeng dipun dawuhaken malih nggih napa takrif pelanggarane thariqat niku napa dipun dawuhaken malih akhlakun karimatun nggih duwe akhlak sing mulya nggih sing endi akhlak kala wau zaharat fi zamanin karim sing katon timbul terbukti ana ing zaman-zaman waktu-waktu sing mulya gitu. Lajeng ma'a qaumin kiram dibarengi karo uang-uang sing pancen mulya lho niku tambah masuk niki gitu. Ayo ta nek ya wis kadung ana kesempatan kaya ngono waktune cocok ya suasanae sesuai nuansane wis kadung pas terus ana barengi sisan pas sisan ayo ditemeni ngeten mustine niku nggih ta. Wong wis pas kabeh kok gak berangkat-berangkat niku lho. Kok tambah gak ditemeni niku lho. Ben. Ayo sing kula omongno coba nek sama nangen-nangen. Jawaban ngeten niku pembahasan pengkajian ilmiah nopo sekaligus merupakan satu perjalanan. Nen? Perjalanan. Ben, dipun dawuhaken malih pelanggarane tasawuf niku nggih nggih inggih menika alla tumlika syai'an
wala yamliku ka syai'un. Nggih, sing jeneng tasawuf niku napa? Awake gak ngerasa memilih apa wae. Dibalekno ki wae milih pangeran kok. Mek pancen awakmu duwe apa-apa, ala wong titipan kok. Wong minangka amanat kok. Lah mek pun sampean kali kula niku duwe sikep kaya ngeten, nggih. Kira-kira kula kali sampean niku napa? Temen napa mboten teng Gusti Allah? Kepingin dituntun napa mboten? Kepingin dilindungi napa mboten? Mergo pun nyadari kabeh didelok sebagai amanat. Besok bakal ditakokno, gak ngerasa memilih. Nita, kula ingat dawuhipun Hadratus Syekh radhiyallahu an niku nate dawuh ri. Wong dadi kiai kuri, nggih. Kiai sing iki wae, nggih. Mek kiai sing iko-iko wae, ya niku sing repot. Nggih, mboten dadi nuntun niku. Nggih. Kiai kuri nggih. Gak perlu duwe. Sing penting ana. Coba. Terus pundi ayo. Diwalik kula yai, napa male ana. Wong duwe mawon mboten kok. Nggih ta. Lho, yai niku napa? Gak duwe tapi ana. Ngeten mustine niku. Nggih ta? Jadi mek sampean kali kula niku mboten melok duwe. Nggih ta? Mboten takaluk ati niki mboten takaluk. Nggih ta? Mboten kok sampean kali kula niku mboten angsal duwe. Ya duwi ya tapi ilinga sebagai amanat. Niki lho. Lah mek sampean niku sampe duwe temen. Nah, ini kita terus sih, wau, nggak tak? Sing jeneng pelanggarane tasawuf iku kon ojo milih iopo opo, nomor loro ojo dimilih iopo opo. Lah mek sampe kula kali sampean iku dimilih iopo opo. Kira-kira lah tambah sibuk napa mboten? Nen? Ba mustine ngeten mustine niku. Nggak tak? Jadi napa nggih? Mek sampe kula kali sampean niku kemilian pun mboten netral iki pun. Nggih napa mboten? Ing mongko syarate wong netral keenggonan sirine Gusti Allah, wong niku kudu merdeka. Dipun dawuhaken dening ba'du sufiyah sudurul ahrar, kuburul asrar, atine wong merdeka, tidak merasa memiliki dan dimiliki. Iku panggonan simpenane kuburane rahasia Gusti Allah. Iso mikir apa iki sirine, apa sesuatu iku hikmahe, ana apa iki padang. Contone sampean kali kula mboten padang, nuturi wong pinter. Ana apa-apa iso dalili wong, tapi barang awake dhewe terlibat, lho lak boleh mingkem. Lah ya, nggih napa mboten? Gak iso jawab. Allah pokon ngamuk. Gitu. Wingi sampean kiai ngaji. Ngaturi dateng tiang sing sabar. Mek wong sabar iku ngene ngono anu. Gitu. Ampun. Barang awake dhewe sing digudo. Gitu. Lah kok ngamuk yai? Aku gak ngamuk. Cuma aku ngamuk iku apa? Duduk aku, aku sing ngamuk duduk. Iki mergo ana dalile, aja ngono ta yai. Kaya sampean niku. Alah. Lah kok sampean mboten percaya mek kula niku ngamuk krana Allah? Nggih, nggih, nggih enten ngamuk krana Allah. Wong pancen niku wong kudu adil kok. Kapan sabar, kapan ngamuk. Tapi ngamuk krana Allah niku nggih enten akhlake kok yai. Lho ngeten lho. Sampeyan kok bengok-bengok yai kok ndodeng-ndodeng. Napa ngeten Kanjeng Nabi nek ngamuk?
apa lho apa kon? Lho boleh ngono. Kon iku murid wani ambek guru. Lho kok boleh ngeten yae. Kula niki mboten masalah murid guru niki. Masalah niki kenyataan kok. Nggih ta? Niki sing gelek kula omongno. Uang ngupas tentang ilmu sing bersangkutan dengan tasawuf kali uang niku pancen uang sufi niku pancen beda lak ngeten ta yang sabar kena innallaha ma'as sabirin ketawilah uang kita ambil saman wah betul kita saman turuti mawon mek pun ngeten barang mulikin saman colong sandali siji kita ndalek-ndaleki gengsine rada mudhun wis diringino wong tibane tepak nang pusate permasalahan sandale kurang siji. Saben tidak kira-kira. Ngamuk napa mboten? Murang-muring napa mboten? Membenarkan ngamuke napa mboten? Arek-arek iki sandale kiai ini dicukuk apa mana sandale wong liya? Adeh, ta niki dudukno cuman pengupas. Sik durung dadi wong sufi niku. Nggih ta, mboten gampang. Nggih ta, siji kanca. Nggih ta. Matur dhateng kawula niku, Yai, kula badhe teng Australia. Ajenge napa? Badhe mundut titel doktor. Nggih. Nggih, mugi-mugi hasil. Sing dipun bahas niku napa? Nggih. Masalah tentang sufi. Ngeten. Napa? Tentang perjalanan sufi. Sampeyan niku ajenge bahas ilmu tasawuf, napa ajenge bahas wong sing duwe tasawuf? Nggih sufi niku yai, nggih niku sing gada. Terus pundi yai? Mondok sik. Ngumpul. Ngeten manjalas janas. Nek wong gelem ngumpul insyaallah ketularan. Wong ape ngomong tentang perjalanan pribadine wong. Kenal ae durung apa maneh ape bahas wateke. Nggih napa mboten? Ngumpul dhisik. Nggih ngumpul mondok. Mboten gampang cara kaya ngeten niku. Pun nggih, jadi ngeten napa? Sing merdeka, mboten kok ngelarang suatu pemilihan mboten. Ya sing duwe. Wong pancen Allah Taala gak ngelarang kuwe duwe kok. Kabeh didadekne kuwi pancen kanggo awakmu kok mung kuwe. Ojo dadi milike sak liyane Allah. Ngeten lho, ojo dikuasani, ngeten. Supaya enak. Nggih ta? Nggih leres dawuhipun sinten? Kyai Sepuh. Nggih napa mboten? Kyai iku napa pantes niku gak duwe tapi ana. Enak. Nggih ta? Saman dilok teng mburi griya kula niku. Pirang-pirang motor niku. Mulo patah motor niku. Kita tangi turu pun ditelepon, "Yai, kula tumbas motor niki." "Yai, niki sik dereng kula gelir niki." Kita kagem, "Yai." Kula jawab, "Moh. Apa sepokok ya aku perlu insyaallah nek aku perlu ngaji." Ambek ketemu silaturahmi ambek kanca-kanca ana wis gawon mrene aku gak miliki. Mboten mboten napa-napa kok yai, panjen ikhlas kula niku untunge niki damel yai. Mboten. Lho, mboten nampi yai. Lho kula tampi, tapi kula mboten memiliki. Sing penting ana. Lho ngeten mawon. Nggih ta, sing penting ana ditumpuk, benjing rebo ndugi male niki. Ngene. Napa isi yai kok mboten kersa? Kula jawab cara zahir mek sampe montor iki wae kula, susah kula. Napa? Lak boleh ngurusi bensine. Nggih ta, ngurusi bane. Nggih, ngurusi uline. Nggih napa mboten? Sik dereng mek mesine rusak. Lho, mek ngeten kula mboten ngurusi. Begitu pun rada ngadat kula telepon sing duwe, "Eh, montormu rusak." Cukup.
Ngeten mawon, genah malih mriki malih. Ngeten kula, nggih kula gantosi ae. Bane rada tipis, nggih yai lho. Wekmu iku. Enak. Nggih ta? Lah besok mek kula mati, duduk dunya wong sesuke kula duduk waris kok. Mungkin gelar niki sak poso niki enten niki tenang mawon nggih ta. Nggih yai sampean nasib enten nareng. Nggih ta. Lah mek kula niku nasibe mboten enten dos pundi nggih sing welas karo wong. Cara welas niku bil akhlakil karimah sing dipercaya no ati nih karo uang mek kulo kali sampean niku insya Allah kagungan niat sing sae insya Allah diwelasi alam pun yai pun mikir-mikir yai nopo o mungkin kulo sewa akan mawon deh podo mawon cuma jenenge dewe-dewe nggih ta kulo kenggonan sampean disewa no tapi podo enten nih ta ngeten banyak napa kira-kira nek nek duwe napa ana? Nek akeh ta jawab apa? Duwe apa ana? Nen mustine enten nggih ta, aja kemilian. Nggih. Kula eling nate crita teng sampean biyen. Nggih. Wali padha waline. Nggih ta? Sing wali setunggal niku dadi ramene. Nggih ta, mergo mboten diterima karo murite, nggih ta? Sing gawene mancing nika. Ya napa nika? Nggih. Setunggalipun wali nggih kula anggap asmanipun Abdullah. Penggaweane cuma mancing tok. Ngeten lho. Lah, sing dipancing niku mboten berlebih-lebihan, cuma kanggo butuhne uripe. Me angsal kale siji edang karo murite, me angsal siji separuh edang, sik kurang nopo.